Tata cara salajengipun pengukuhan pengurus lembaga adat desa dumateng sesulih pengurus lembaga adat desa kasuwun tumuju ing papan ingkang sampun piniji. Bapak Joko Wisono, Bapak Samngali, Ibu Ita Dwi Handarbeni, sumangga. Dumateng Bapak Kepala Desa Purworejo kasuwun tumuju ing papan ingkang sampun piniji. Kanthi nyebut asmani Gusti Kang Maha Welas sarta Maha Asih. Para tetangga ingkang jumeneng wonten ing ngarsa menika kula nderek titip wontenipun adat istiadat saha budaya ingkang sampun lumampah wonten ing laladan Desa Purworejo. Pramila semangga sesarengan adat ingkang sampun lumampah menika tansah dipun uri-uri, budaya ingkang sampun lumampah dipun uri-uri ing panggayuh mugi-mugi mboten kalindes kanthi wontenipun budaya bangsa manca. Saderengipun kula ngukuhaken badhe kula aturaken seratan ingkang kaping sepisan menika tata cara wilujengan ing petilasan Tritinggal kalian tata cara tumurning kembar mayang. Mangke taksih kathah tata cara adat ingkang badhe dipun udi, dipun SD sedaya para lembaga adat desa ingkang dipun pangarsani dening Bapak Joko Wisono saha Brayat. Nggih. Mungki-mungki kanthi adat tekun insyaallah bakal tekan. Ugi nyuwun panyaruwe pambiyantu Bapak Haji Sukron Suwanda murih adat budaya ingkang lumampah wonten ing Desa Purworejo saged lestari widodo ing salami-laminya. Kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kula percados panjenengan sedaya saged ngemban amanah anginnya nglestarenaken adat istiadat lan budaya ing Kukuban Purworejo. Pramila saking menika ing rikalanggan menika Titi Surya kaping 9 Candra kaping gangsal parsa kalih ewu selawe Lembaga Adat Desa Purwocakra Manggala kula kukuhaken. Nun mugi tansah lestari widodo. Kula aturaken serat kekancingan dumateng panjenengan.